manem datan sebolo ron-ronan goya ubah maruto datan lumampah kangono amung suarane gongso kang munyo angrangin keplok-keplok pepinjalan surak-surak anggedasih gumer-gumer ngebait jroning magelaran marjanani lampahing paru-paru alon-alon tindak iro mergi kangkang guru maksono sinebaran wedi malilo soko kaswargan kasampar-sampar gamparan ingkang padha lumaksana katon pating glebyar pating clorot yayah kartika kang rebut pernah sinorotan meringsang hiwang pratangga pati thank you.
sini genti kang minur sitok potapok barisanin porotan tomo ingkang kadherekaken dening sang manggolo yudo awet saking kapertayanin nari sang manggolo yudo gyo kahaturan cemedi pusoko ingkang winastan kanjeng kiai guntur sagedhi dene werdine guntur sagedhi guntur wis ngarani bledhek sagedhi wilangan sewu tegese guntur sagedhi bledhek sewu umomo kang sabetaken wonten ing papan pagelaran suarane kang mangampar ampar marabawani yanto karang pradesan patitran nyayah gabah dan interi sinambet yang awak yang poro wargo ayo co podo nonton kiprai putra Turangga Jati Kepiarsa suarani pun ler ombak ing samudra rob. Biarso suara nipon terombai samudra rob. Thank you.
Thank you.
pemirsa mekaten wau mekah hatur kasugatan pesan kasatran saking keluarga putra Turangga Jati Dusun Kelingan mugi saged dadosaken syukur ing penggalih para pemirsa lakon wonten kasalipun panitia lan ing samangke saking keluarga Jati Dusun Kelingan ugi badhe atur pangripur menika kangge beksan topeng nuwun matur nuwun.